Kang, Eh, kowe kok le delak-deloke gak mikirke apa to ya? Apa ngalamun jenenge? mikirke kahanan. Oh, mikirke kahanan. Lah nek kahanan ki kahanan nggonmu ki sing tok pikirke kahanan nggo endi? Kaya wis le nenandur ya wis pener. Tegese pener ki pepanenane ya apik. Lah kok kan mau aku nyawang wis sawentara lho. Kaya ngalamun ki ngutke pandangan ki le nglangut. Oh, kira-kira ana sing bunek omong wae karo aku mengko nek kira-kira aku iso dandani, tak ewangi dandani diudar pikirane. Piye? Masalah iki masalah yo masalah Heeh. yo masalah ngomah werna-werna. Mhm. Ya, iki kayak malah si Si bocahku ki ra demben iki diganggu karo Mas Gombloh. Laporan karo aku ki. Arek dadi pikiran to aku iki. diganggu. Hmm. Lah le ganggu piye? Le ganggu piye? Wah, lah aku ya bocahku ki yo sekolah nang SMP ngono kuwi. Heeh. Iki nang dalan ki Digendoli. nek digendoli ki ya pokoke iki wis diganggu ngono intine laporane iki ngono kuwi. Diganggu karo dingenek-ngenekke karo si Mas Gombloh kuwi. Oh. Dingenek-eneke? Mhm. Wah, lah nek kuwi ya tetep kurang ajar kuwi. Kuwi kena diperkarake lho kuwi. Kuwi lho kok kowe malah pinter. Beh, lah tenan kok. Ora ngira. Nek nggir kepiye nek kono kuwi? Aku ra yo judeg to. Ayo kuwi ditelusur. Wah, nek ditelusur kuwi genah si Mas Gombloh kuwi kok ngomong iki sing ganggu. Lah iya kuwi wis cetha to sing ganggu Pak Gombloh. Heeh to. Lah kowe karuan rak terus ditelusuri nang nggone Pak Gombloh wae. Lah kuwi ki ora mengko perkara cilik-cilikan lho. Kena diperkarake tenan kuwi. Barang mengko ngene iki to. Kamu kowe nang dalan nggon rame lho kaya si Gombloh iki lho, isa-isane kuwi lho. Lah ya wis Jeneng bocah kuwi bocah cilik wah ra ngerti anu adi ngono kuwi ra iya. lah ya wis aku iso mbayangke nek nang ngratan ki akeh wong. Ya Isa-isane nglakoni. nah, mongko si Pak Gombloh ki wong pengalaman luweh pengalaman kok dadi tekan-tekane ngene iki. Lah nek aku ya ora trima kuwi. Lah iya. Ora kena lah apa dingene-ngene iki rak ya jenenge ki mirang-mirangke to. Ah iya kuwi. Aku nek aku ya wis ora trima tenan kuwi. Pokoke tekan ngendi wae ditelusur diperkarake. Dadi ngombro-mbroman ora apa-apa. Mbok nyatane ya tenan. Kok malah dong tenan iki. Weh, Kira nek kowe iki malah dong. lah aku ki arep ora mambu pojok sekolahan kae. Sing tak ngerteni ki ya ngono kuwi. Barang cilik dadi gedhe dadi ngombro-ombro. Pancen Iki perkarane jan mengko ya mengko cilik ning iki nek diperkarake pinter iki. Iso diperkarake. Iso. Soale ya jan ya nggawa wirang yo kan. Kowe kan bocah ya ora ngertian ya arep. Lah iya, lah kowe nek ngomong karo aku ngono kuwi. wah nek wis cetha to, wis cetha ki nek aku lho, nek aku ora trima nek aku mbuh kepiye carane tak luru tak goleki. Oh, ngono kuwi. Ngisen-isenke ya, ngisen-isenke bocah, ngisen-isenke wong tuwa. Udah dua kaya si Mas Gombloh ya kaya Wah, wong pengalaman. lah kok ya karo bocah ya bocahku. Lah, kuwi ki kena diperkarake tenan ya barang sepele ning ngene. Ora sah isin-isinan. Kowe mau petukan karo Mas Gombloh ora? Bukan kowe mau petuk nang ndi tak anu Atau goleki. Wah, tak dongke tenan iki.
Karepe iki Oh, piye niate iki kepriye ya karo wong lah ya nek anu nek ya ora bener to kok ngono kuwi. ora kepethuk kae pokoke digoleki antepe digoleki ngono wae. Nantang perkara Lah iya, Mas Gombrong. mhm. Ya nek kowe ngono kuwi mbok kepiye carane tak bantu. Oh iya. Wih, kayaknya kaya Hah? Mas Gombrong liwat Endi? arep nang gone Nang nggone sapa? nenek Lah apa ketok sing lho, hah? ketok kaya nggawa kancing-kancing ae arep nang gone RT-ne kaya ne. Lah kok malah sing nang ngone RT-ne mah Pak Goblok. Mungkin Lah arep nek sing perlu ketemu nalar ki rak mah kowe sithik. mungkin arep perlu apa mbok. Oh, ya mbo nek kuwi. Ya wis ngono ae. Ya s Nek ngono malah tak tuntutani wae. Apa oh, ya, wis. ning Aku setuju aku. kowe melu ora? Ya melu. Oh nek anu ngene wae. Piye? Kowe garing kowe nek kira-kira aku kewalahan ya ora. Rada sulit ngono gampangane. Heeh. Oh Ora ya. sesuai Ya. lebihku angel. Iya, Pengen ya. tak undang ya. Ya. Aja Wis. yo. Nek aku ora trima tenan kuwi, Kang. Oh iya iya. Kowe tak perkarake tenan kuwi. Iya. Iki kowe rada ados ya. Oh Aku ya. tak awe apa tak Iya, undang. iya, Wis heeh, wis. tak uyahi. Andum slamet ya. Oh iya, wis. Dibus. Assalamualaikum, Mbak Ti. Waalaikumsalam. Mas Goblok. Iki Mas Goblok. Nggih, pangestu menurut Pak RT. Nggih, pangestunipun nembe napa Pak RT. Iki ngitung-ngitung iki lho Mas aku tak teruskan nunggu bibit itu berarti apa ora. Oh, Lek berarti ya dipelajari nek ora ya ganti profesi ngono. nggih. Ah, napa zamane kaya ngeten kok ya. Saiki apa-apa sarwa larang Nggih. serba keuangan Nggih, aku sapa. nggih. Terus Janur gedang apa, Pak? nggih nyuwun ngapunten Pak RT. Sowan kula mriki badhe nyuwun berkah. Lah ngoten apa? Niki kula ki ya kados Pak RT jane niki. Kula ki rak butuh golek tangan bank. Lah kudu kan beto surat pengantar saking Pak RT, Pak RW, Pak Lurah. Lah niki kula nyuwun diberkahi nyuwun pengantar saking Pak Oh, RT. kanggo apa Mas kok le? Walah nggih sareng-sareng Pak RT niki lare kula ya ajeng mlebet sekolah niki. Iya nek aku ora dilantari lewat ngono kuwi ya Nggih. angel emang ya niate nggo usaha. Ah, pun malih kok. Ayo Mas disambi Mas iki Mas. Nggih, matur nuwun nggih. Nggo KTP Mas. Wonten, wonten. Buatan iki kok syarate kok pepak-pepak. Iya ya, punya Rame. niate mbantu wis rasa kekancan teko nae ngono bae ya Eh, bener jan. Buatan iki malah pepak-pepak. Ya. Niki apa niki jenenge niate nggih napa niki? Nggih, napa nggih? Mengajukan pinjaman ya? Mengajukan nggih pinjaman. Mengajukan pinjaman. Mboten Nggih. BPD apa BRI niki? BRI mawon. Oh BRI. Nggih, telah. Agakne BRI Pak itu niki Nah, iya. kula ki. Nah, iki wis gampang ya sik wis memasyarakat. Ah, nggih. Ya, dadi kor ya iki apa iki? Nggih. Oh. Nah, programe niku to sing ringan lah kula ya mangke nek sing program sanese ya kula le ngangsur ya rekoso. Nah, iya. Wis penting kamu kuwi bener lancar usahane terus Iya, apa berjalan lancar. Niki dicek sik Mas, beneran. nggih. Ana sik kleru engko dibenerke ya. Oh, tanda tangan sih Mas, tanda tangan. Oh, Tak tanda tangan sik lho. nggih. Lali. Bukan pani.
Dicek Mas, dicek Mas. Pun terus mangke hasil niki matur nuwun berkah Pak RT. Nggih Mas Bos. Nuwun Pak RT. Weh, Kang Waidi, moga-moga Kang Waidi. Wis Kang. Kang Waidi. Nggih berkahipun sampun deripun wijeng. Mengatur ning kowe Kang Waidi wilujeng. Napa kok? Lanjut Kula kira nututi Mas Goblok niki lho. ora mau ora nang daleme wae. Dilalah pas ajeng sowan mriki. Anak kula sisan tekan mriki. Oh iya, saya betul ketemu Pak Goblok. Sing intine iki Mas Goblok iki jan maneh-maneh Pak. Damel perkara. Perkara pun Wah, jan iki pun yo krungu kabar iki nek Mas Goblok iki jan ya dadi cah ora dong saisan. Sak ganggu bocahku lho. Oh, kotek iki kok ini teko-teko. tahu nggak gue bisa kan lagi Bocahku sing SMP cah iki lho. si Lasmi. Aku kira nang dalan iki dingenek-ngenekke karo si Mas Goblok iki. Tenane lho wong ora gawe isu ngono lho. Kapan kuwi? Iki bocahku iki laporan temenanan lho mulane aku kira kaya jur wah Mboten niku Pak RT lha kok. Yo Ya mosok karo bocah ya tanggane dhewe kok. sok gawe perkara. iki tenan Pak RT. Si bocahku gila laporan ya temenanan kok. Sing intine iki Pak Goblok iki nang dalan lho iki kamu. Kowe ora gawe fitnah lho, Kang. Iki aku iso ora trima. Aku ora rumangsa nggodha anakmu. Ning bocahku iki ngomong tenan nek kowe iki nang dalan kono kae iki ngene-ngene iki karo bocahku. Kuwi kapan takoni bocahe, takonono. Mas anu ya aku tak mengahe ya. Nggih. Ya apa mau kuwi anu ki ya aku ngeling karo jenengan. Ya wis dadi wong sepuh ya nom aja lan dadi lek. Anake Kang Waidi rak SMP to. Iku lho. Mboten kula ki. Lah mbok wani napa kula ki mboten Kowe iki saka ngendi ora? Iya laporan si bocah aku nek ya panas to nek di ngerti bocah kok di ngonoke iki lha anjir ya padha apa iki padha karo nantang perkara kan saiki bocahmu neng ndi takonono kapan aku kurang ajar karo anake sampean. bocahku nek saiki iki ya lunga Ndang antara dadi fitnah Kang. iki lagi acara ngene terus lunga iki tak dulu lunga wis laporan karo aku nek di ngono-ngonoke ku mau. Oh pripun Pak RT nek ngeten Jenenge anu ora rumah sange ora ngono lho. Jenenge rumah sange. kula ora rumangsa ngganggu nggodho napa malih niku tose SMP. Kegagaran nek wong tumindak sing ngono kadang yo cok ngono kuwi ya sing iki memang. Ya wis tempo Pak nang sekrine ora kuwi. Lah sesene ya bocahku kuwi lho, bocahku sing laporan kok Kuwi nang ngendi kedadiane? Kapan ngono lho. nang dalan kono kuwi arep mulai sekolah iki. Pancen wis cetha wela-wela sing Oh niku Pak RT rak dereng cetha ten pundi kapan? Dalan ngono wong arep mulai kok. Kula lah kula ki wong aprikan sak donya kok. Selak kowe pancen. Apa? Kula niku wah mboten kok. Ning ora usah selak nek padane anu iki ngomong wae karo Pak RT ben apa penak rembuke. Mas Goblok ben anu lho, ndemak betul. Kita tuh mau iki ngono kuwi lho cokan iki. Kira-kiranya terus Bloko nek ana kleru ya aja ngapura. Ngono kuwi. Kula mboten rumangsa ngganggu larene Kang Paidi. Napa malih kok napa niku wau kula ngeten-ngeten lha kula ki ning kok ketese bocah kok kula terus padake wong ora urus. Mun ngantek krungu keluargane barang ya wis insentif to iki. Masyarakat dhewe kepiye gitu. Mas Goblok iki tokoh masyarakat kok. Genahe niku sik
lare niku kan anu mawon dek napa kula le ngoten niku le kula kurang ajar niku kapan ten pundi niku mangke tak Saiki cetha. bocamu nanti saiki. Kandine wae. Iki acara nanggone kanca acara lha nek kon dene yo mau ki lelu mau ki yo kesusu-susu kok. Piye meneh kok. Enggak apa ora nek. Wah betul. Ngene-ngene. Balen wae, balen wae. Iya, Ah, di mana daerah rampung-rampung sini-sini ngono ngantek betul-betul perkara iki. Nah, tekon iki tenan tenan wae kok. kudu nek rampung Apa-apa perkarane. aku ngene-ngene lho ngopo. Wah nek ngandel mang anu dicerawir iku ben cetok. Iki nomore anakmu iki. Nah, Kemah ra diangkat ki opo iki ya? ya paling agak sibuk iki sekarang yo agak warna-warna sing dibrusing gitu. Boleh iki diangkat kok diangkat. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Nek Lasmi ya iki. Dalam Nek Lasmi ta iki? nggih, enten apa nggih, Pak? Anu, lho nek iki kira aku arep ngeklirke perkara iki bapakmu ki nang nggonku. Iki Nggih. intine iki laporan nek jarene kowe dek kapan seminggu sepene kae jarene kowe iki anu lho iki tak video call wae ya ben kowe bisa jelas. Nggih. Jarene kowe iki di ngene-ngene karo Pak Gomblo iki tenan ora? Nggih, Wah, ngoten niku. wah Pak Gomblo iki piye iki nek ngene? Iki Iki- Lasmi dhewe ngomong lho nek iki jenengan iki ngene. Kapan niku Iki ten pundi? seksi, Niku kapan seksi ten pundi? utama iki. Ojo selak jenengan iki. Kowe nang ndi Mas Ngerti, goblok Pak. iki. berarti kowe di ngene-ngene. Nggih. Wah, Iki pelanggaran iki, Iya, pelanggaran. sampean kok ya Susila. kedele ngono Mas. Lah niki sik cilik sih. Mbok didongke kuwi anu nduk kuwi kepiye aku ki kok ora rumangsa ya aku ki. Ayo biasa ya Kang. Hah? Nutupi perkarane Nutupi dhewe. perkarane dhewe sampeyan Aku Mas ki ora goblok. rumangsa ngono kuwi kok. Ya. Didongke sing genah kepiye kuwi? Iki nek cetha iki bocah iki cara ngakoni nek jeneng ngene-ngene wis saiki jenengan selak piye meneh. Iki sok diperkarake lho sampean iki. Perkara iki iso Wah. merdu. Wis piye siap diperkarake jenengan. Iki pengakuane bocah. Lah niku anu tapi ditangleti sing jelas niku pripun maksude pas wektu niku kedadiane pripun? Iya, no. Halo. Dalem Iki anu lho iki bapakmu kan ora trimo mergo kowe ngene-ngene kuwi bapakmu ki ora trimo. Lara-lara. Lah iki ki arep dilaporke Mas Bola dilaporke kok. Pokoke dadi seksi. Kowe kudu siap dadi seksi ngono lho. Seksi seksi pripun? Lha seksi piye ta? Seksi nek kowe iki ngene-ngene karo Mas Gomblo, iki gak dilaporke nang polisi. Kan pelecehan to kuwi. pelecehan seksual iki. Pelecehan iki saya. Baru tampil niku Pak RT. Ah, Bapak. lho piye kok lha piye to? Kok lah dhewe kowe iki ngene-ngene. Numpak motor. Heeh. Lah reteng kula niku kula paten. Lah kabeh Pak Bowo niku kula dinyaten-nyatenke kadenge mateni reteng kula, ngoten. Oh, kuwi Oh, krungu ngono. dhewe to, Kang. Kuwi Oh. krungu dhewe. Aku ki wong ora model ngono kuwi kok. Dadi le ngene-ngene iki ora pelecehan to, Pak Mas Gomblo iki? Mboten niku ngandani kula menawi reteng kula dereng kula pateni. Oh, ya wis saiki wis perkara wis cetha, wis cetha. Ya wis. Lah kok Wis matur nuwun ya. No. ora ngomong ket Wis wingi to yo. pateni wae. Wis cetha iki perkara cetha. Matur nuwun no, wis. Aku putun ya aku ganggu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iki perkara piye iki bae iki perkarane kaya ngene iki. Lah yo nyuwun pangapunten lah. Karang yo laporane iki yo ngono kuwi kok wingi. Iki gek wis
wong akeh krungu tak critani. Walah, wis Pikiran kuwi wong wis lah masalah iki. ora urus. Lah wingi mulane wong wedok-wedok nek ketemu aku terus nutupi dodone. Lah soal iki Oh, Nek ate beritane wong wedoke do wedi ta Mas, nek ora beneran kok jane kok ngene ngene iki ra dadi aku sing tercemar iki. Piye? Mulane kuwi aja kesusu. ya pripun malih lah. Ya nyuwun pangapunten lah kula ya gedurung panas sing laporane laris ya. Lah niki pripun Pak nek ngeten iki ra yo kula yo mangkel to dadian niki. Lah kula jeneng kula elek ten kampung mriki. Wah yo Nek ibu-ibu terus wedi karo kula, mbak-mbak sing putri-putri niku, wah ben ketemu kula mulane kok kaya weruh demit. aku ki tau maca ki anu mahal spiral iki nang Facebook ki kaya si Genjer iki yo ngupload nek Nah, nang kuwi nang Facebook endi yo. Wah. iki. Iya, iki lho, iki lho. Iki nang berita viral so Genjer iki nek jarine iki nang oknum tokoh masyarakat sih melakukan pelecehan terhadap anak di bawah umur dengan inisial GB. Wah, lah Untuk itu dimohon ibu-ibu dan anak-anak wanita khususnya supaya hati-hati jangan sampai terjadi oh, dengan nggih. anak Pantesan nek ketemu kula niku kaya ketemu demit kaya pangan-pangan terus ditutupi ngaten ya iki. nyuwun pangapunten Nah, kula yo namung niku je. Yo ngene iki Kang, ngapunten Pak RT niki gandeng pun kebacut nyebar ten medsos yo kula tak gawe laporan ten kepolisian. Wah, Lah niki yo Yo kula tak gawe laporan maaf teng anu mawon teng grup ya, mangke kula share teng grup. Dadi mangke boten usah polisi lah soalé jenengan yo dong niki yo kula pun ngakoni yo salah. niku dihapus jenengan pokoke piye carane niku dihapus terus didongke kalih wong akeh niku nek kula ki ora bener ngoten niku. Nggih. Dikabarke. Ya mangke kula sampene teng grup le si Mas Gomblo iki beritane salah salah berita sing intine Mas Gomblo mboten kleru, ngoten mawon nggih. Nggih. pokoknya iki sama karo Genjer barang. Lah kareng yo ben golek dukungan nek iki anu Dewi karep Aku liya. ketika Genjer ya jenengane gawe tukang kompor atau lah iki ngantek nang Facebook ki ra ya wis mencemarkan Padha karo wong sak donya goblok ta iki. ngerti. Kan Facebook Pokoke sik kula nonton nyuwun sak donya. kula nyuwun diresike jeneng kula niku. Nggih. Pokoke. Mangke kula tak sampaikan kali Mas Genjor nek anu kajenge dihapus kan. Anu kula tak nyuwun pangapunten teng medsos sing hubungane kalih nama baike jenengan lho. Jan yo Ya wis anu wae Mas Gombloh, ya wis kabeh iki ora usah didawak-dawake ya. Dadi saya wong ki saiki percaya nek wong apik ki dipek-penem ora bakal elek. Apa diberundake sok elek-elek kae nek pancen dasare wong apik, wong ora bakal percaya, ngono lho. Nggih, Pak. Nek senajan wong nek wong elek diapek-apekno wong ora bakal percaya ngono kuwi ya. Nggih. Mulane iki ya Kang Paidi pokoke tulung monggo si Genjer dikandani kon ngapus apa sih di Posting niku wau. Facebook kuwi terus kon ngapura meluruskan bahwa berita ini tidak benar ngono. Nah terus karo mau maksudnya jenengan ki piye kok ngene-ngene. Lah niku wae ra ten mergi, kula ten burine anu ngapunten, kula ten ngarepe papasan niku kok ratinge murut terus. Lah kula rak bingung. Nah, kula kei kode ngeten iki kula nek ratinge dereng dipateni terus saya urip niku kula kei kode ngeten iki. Lah mosok kula yo bengak-bengok ten dalan. Ah iya bener Pak. Iku mbingungke pengendara sanese. Heeh Lah bener. ini bocahku ki ra radong antane isyarat ngono kuwi. Lah ya piye ngono ki? Wis jam iki do ora adenge kowe.
Oh, bapakne kuwi sing Ora kesusu kowe. ngamuk. Bocah wis kandha nek muni ngelengke kok. Ya piye lho anak anu ki sing Ya nglabuh anak ya oleh nglabuh ini rasa keterlaluan. Terus kuwi teruse cah tenane kepiye ngono. Ning pancen nek uripe reteng ra dipaten iku pancen yo bingung sik liyane engko aja wong reteng tengen mah mbok kuwi mau ta ngomong tengen akhire tambah to Bahaya. bahaya to kuwi. Iya. dadi tenane si bocah aku ki tele rating ora Lali. dipateni lho. Jepret. Mulane tak kei kode niki nek ratinge jepret. Mangsane tak apa Wis cetha ta iki, wis cetha ta iki. Ya wis anu sok ya tak kandhangane nek padane anu soalé ya pancen jeneng rating ki ya pancen Rusia. Kadang nek muni rating ngiwa mendok nengen kae ya aku pisan ki ya cok Bingung. gedandapan cok iso dadi eksiden gitu. Ya wis tak tak kandhangane bocahku ya karang ya janen ki ya Karo kowe kuwi aja durung pinter le nang dalan dadi mungkin ya mobilane anak aja nggih banget nggih. kok ya anak ki ya aja diculke ning diarahke. Nggih. Diarahke ning nang perkara si anu ya disaring tenanan ora kok dadian koyo ngene iki. Pak Pak anu wis trimo to Pak? Nggih. Nggih, sing penting niku wau pun dihapus terus ya pokoke diresike jeneng kula ngoten mawon. Ya wis wis aku to kowe. Nggih, sagu. Ya wis nek saiki wis ora usah didawak-dawake pas ngombe ya wis ngapura. Sampadi ya wis saguh kembalikan nama baike Mas Gomblo. Dadi iki mergane mung salah pemahaman karo Pak Panedi ngresli. Pikirane ngeres kok ngene-ngene to dikira sik anu kuwi. Nggih. Ngene saiki wis salaman ya apik. Yen pangapunten Mas Gomblo ya karang ya Ya, wis dadi wong tuwa iki aku ya Kang. karepku ki ya Besok nek sing sabar ora kesusu nggih ngamuk. yen pangapunten nggih masalah anu nggih kula sampeyan teng grup nek Njur temoni. nggih Ndake dawa-dawa. nyuwun pangapunten Pak Oh, RT nggih lah nggih ngati-ati ya Kak. lebah Ya wis ra anu apa-apa. ngrepoti jenengan barang Apa kewajiban. Nukunke wargane kewajiban. sak sampune Mas nyuwun pamit Nggih ngati-ati Kak. Lho ya nderek. Oh, arep Panjenengan pamit niki pun diberkahi seran matur nuwun. Oh, nggih, Mangke saged anu migunani. Nggih. Mari kebarke Nggih, matur nuwun. nggih, monggo-monggo.